ngono kuwi karo bojone seminggu sek kuat ping pira, Mas? Tapi sing pun swidak tahun minggah. Nun sewu lek ngoten niku kalih garwane tasik saged ping pinten, Mbah? Wis belas ora iso. Najan diolek-olek wis ora iso untek babar pisan. Orang butuh ke wong lanang mlebu kamar sing wedok arep apa, arep apa? Tuwek neko-neko. Wong wedok wis pasang pengaman, blonyoan minyak kayu putih. Urang mandi tambah remason. Mesek gak mempan yo parutke brambang. Akhire kakunge nderek kelompok tilawah. Senes tilawah, tilawatil Quran, tilawah niku tidur di lantai bawah.